global ini mana iki. Soale kula suwun niki ora urusan tersinggungan, tapi niki ilahi kalimatillah. Beliau mengkritik fatwa zuhud yang berlebihan, saya ulang lagi yang berlebihan. Yang menyarankan umat Islam itu punya hanya kifayata yaumin biyaumin. Yang penting cukup dimakan apa? Sehari. Terus beliau mengkritik kalau fatwa itu benar, niku sumayu adi dzalika mungkin kula waca urut iki kula wacane sebagian. Kalau fatwa itu Anda dengar dan Anda ikuti sumayu adi dzalika ila suqutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah wa kulli ibadatin nitat bil ghina anin nas. Idza asfahan nasu la yamlikuna ila qadra hajatihim. Kata Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil kubhi. Fatwa itu buruk sekali. Artinya kalau orang itu zuhud berlebihan, kemudian orientasinya hanya punya makan besok, nanti akan menggugurkan kewajiban-kewajiban yang mujma' alaih syar'an, yaitu kewajiban haji dan zakat. Karena orang bisa haji tentu harus punya uang 25 juta lah untuk daftar awal. Zakat harus punya uang 1 nisab yang kisarannya sekitar 33 juta. Kalau emas 400 ribu ya sekitar berapa? 33 juta. Karena zakat emas atau zakat tijaroh itu sama dengan 84 gram. Pinten? 84 gram. Itu kalau 1 gram itu 400 ribu, itu kenanya 33 sekian apa? Juta. Nah itu ketika Imam Ghazali, nanti kalau nggak percaya dicari sendiri. Kalau fatwa zuhud ini berlebihan, umat Islam hanya punya kifayata yaumin biyaumin, hanya cukup untuk sehari. Nanti itu yu'addi dzalika ila suqutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Tapi itu sebetulnya fatwa itu masih belum ngeri, menurut saya masih biasa. Ngerinya lagi terus kita menjadi lemah, yang kuat itu orang kafir. Makanya Imam Ghazali terus fatwa. Lucu neng kok maling, mbek koruptor, mbek wong fasik ku duwe akeh. Sing wong saleh gara-gara zuhud kere kabeh. Nanti terjadi syaukatul fusak ala sholihin, terjadi kekuasaan orang fasik, orang soleh. Akhirnya kadang wong salat itu buruh wong ra salat. Sing ekstrim muslim buruh non muslim. Sing rada ora ekstrim wong salat buruh wong ora salat. Jadi ini saya fatwakan secara terbuka, ini bulan Muharram, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Ini musim, jadi bulan suci itu mulai Dzulqa'dah. Nah terus kalau Anda misalnya janggal, bagaimana dengan riwayat-riwayat hadis yang Nabi hanya supaya orang hanya konsentrasi cukup sehari? Itu masalah syukur. Jadi untuk kita syukur, sepenting somangan sesuk wis syukur. Di luar itu uang kita kasihkan Ka'bah atau kita kasihkan zakat. Kalau lah nggih ngoten, kalau perasaan kalau nganti sakniki nggih ngoten, kerja di dhuwit 20.000 nggih seneng, berarti sesuk cek mangan. Tapi saya punya orientasi li ilahi kalimatillah, bahwa agama Allah itu harus mulia, termasuk secara fisik agama Allah itu yang bawa kita, sehingga secara lahir kalau kita yang jatuh ya agama ini dianggap jatuh. Jadi Imam Ghazali ngeritiknya itu bahwa fi ghayatil kubhi, kata fatwa itu sangat buruk, goyah itu klimak-klimak dari keburukan. Jadi ini kalau waca sampean kudu yakin, namun baru kayak yakin terus melarati ra berlanjut nulis ngono ae angel temen. Nentangno sampean dadi harapan wis mutet kantor. Kadung elek uteke, dadi pikirane iku narantuk satu ora. Tapi ini hukum. Loh saya bisa melakukan ini zaman kula melarat. Kula nu zaman melarat, kula nu nate pas merantau nu beras kula karek sak kilo, cek ngrumat santri papat, kula bagi. Lho pas niku ana sanca kula ben modho Mekah kula sangoni. Di pikiran kula sederhana, lho kejaran melarat kok nyangoni kula. Lho karena saya setuju, ana santri di selera ngaji ni Mekah aku setuju. Mulane aku melarat tak sangoni. Kowe ora perlu nyangoni aku, kowe mesti ra setuju kan ana santri melarat. Sing setuju kudu nyangoni. Nah kowe kan orang ger melarat mikir awakmu dhewe, mulane awet. Tak jamin melarat niku awet. Angger kelakuan cek ngono wae. Wong syaraté wong ana jalan keluar wa may taqillah Allahu makhraja. Angger takwa dikei jalan keluar be pengira. Nak mbok mafhum sing ora takwa rapati dikei jalan keluar. Tapi ora usah mbok mafhum. Nah termasuk mau wis kere iku sebenarnya cari Nabi dunia cek selamat itu syaratnya sing sugih lomo sing melarat dongakno loyal maksud. Sing zaman akhir kan gak sing melarat medhit, sing melarat hasud. Sempurna kan elek itu.
Nggak, ini fatwa Imam Ghazali. Makanya saya tunjukkan halaman. Siapapun yang menentang fatwa saya sore ini, cek dulu di Ihya. Kalau kurang percaya, cek di sarahnya di kitab Ithaf. Karena kadang saya itu kalau belajar Ihya, kadang ya ragu. Ini pendapat Imam Ghazali bener tau orang egois, nuruti awake dhewe. Sehingga pentingnya sarah itu dikonfirmasi, ternyata yang nyarai kitab Ithaf dikarang Said Zabidi, beliau setuju, memang harus begitu. Yaitu tadi, kalau orang hanya digerakkan mikir hidup besok, berarti Anda ikut menggugurkan wajib haji dan zakat. Nah kalau sampean tanya, Gus, tapi kalau akhirnya tetap kelar kaji, tetap lumayan. Mun kula hitung, kula ini peneliti tekstual, dia peneliti usul, ini baik pengeran. Kula bayang dong, kula kan anak kiai kudu kiai, ini betul betul sombong, kula anak kiai kudu kiai. Kula kita ini, kula sering rapat madrasah mimpin, berkali-kali, betul betul sakit dong. Guru-guru tak omongin ini, wes ah, gue ngandel aku, gue nyiapno duit gue kaji. 3 juta, kanggone keluarga jadinya 1 juta. Gue baliknya 2 juta, gue anak loro jadi 1 juta meneh. Tapi baru kayak ada kisaran uang 1 juta, 3 juta, medonnya 1 juta. Tetep pas rapat madrasah gue iso mikir. Tapi nak ning omah ora ono duit 20.000, gue iso mikir rapat madrasah. Jadi bayangno ora kasil lah, maksud aku tuh bayangno kasil. Tapi kan kisarannya kan masih 1 juta turunnya. Contohnya kan contohnya. Misalnya Rohin nabung tiap bulan yuk. Wiro kan, status itu angel, contohnya angel. Tidak, menurut saya ketika Metro TV One itu memberitakan orang tukang parkir nabung 1 hari 10.000 iso haji. Di Solo ada tambal ban 1 hari nabung 5.000 iso haji. Kemarin di Jombang tukang becak 1 hari nabung 10.000 sekarang haji. Orang usah nyindir, gue merokokan terus usah kan, itu terlalu ekstrim. Enggak, itu sebenarnya itu berita nasional. Kalau mutawatir itu nggak perlu adil dan sikoh, wong nopo? Mutawatir, pasti berita itu benar, wong nopo? Mutawatir. Aku bayang misalnya saya seorang ustad, guru madrasah, tukang becak. Tiap hari nabung 10.000, terus sebulan kan berarti 300.000 ya? 300.000, berarti kalau 6 bulan 3 juta ya? Setahun kan 3 juta, 10 bulan kan 3 juta. Kalau 6 bulan berarti kan 1,5 juta ya? 1,5 juta. Bener? 1,8. Maksudnya kayak gampang ya 1,5 juta lah, jadi bulan atau 10 lah. Kira-kira Mustafa rapat madrasah, ning omah dik 20.000 bojo ngamuk. Ambek guru madrasah sing rapat ning omah didik 1,5 juta. Meskipun yakin gak dipakai loh karena diorientasikan haji. Kira-kira teki nempel endi? Nggak kira-kira. Mesti sing 20.000 pas rapat turu. Apa meneh nak rapate madrasah piye carane nggih pager fasilitas mesti duit sing mbok ora krungu perkarane. Enggak, ini yang bayang kayak yang tukang becak yang di Jombang itu kan 1 hari hanya 5.000 dia bisa haji. Yang tahun kemarin yang diliput itu tukang tambal ban ontel lah, ora tambal ban bis, tambal ban ontel. Nah contoh sing elek Madura, pengemis iso haji wae ora kena itu. Malah iso wayah barang pengemis Madura. Kalau dikandani santri Madura, Gus kalau ada pengemis di Batu Ampar jangan kasih. Kenapa? Itu istrinya 2-3 itu. Malah parah dan itu. Pengemis kok istrinya. Bisa berhitung, 1 hari saya ketahui, sakulan berapa kan? 1,5 juta. Terus setengah bojo 3 cukup. Mangane kangkung kabeh. Parah. Artinya gini loh. Orang itu melihat Ihya itu salah. Kadang-kadang hanya menyebutkan Ihya itu kitab tasawuf. Sebenarnya Imam Ghazali itu punya kalkulasi rasional. Ketika fatwa itu berlebihan, itu akan menggugurkan kewajiban haji dan zakat. Lebih celakanya lagi kata Imam Ghazali, yang nanti menguasai harta itu orang-orang fasik. Dan akibatnya nanti hadmu hadzal-din akan menghancurkan ini agama. Karena orang-orang soleh tahta syaukatil fusak. Karena orang soleh nanti di bawah dominasi orang fasik. Nah, ini monggo kok mulai ngaji niki. Ya pokoke sampean sering Fatihah malaikat Mikail. Malaikat Israel rasa Fatihah wis teko dhewe niku mon ora usah di Fatihah wis kenal wis. Terus malaikat Mikail sering Fatihah. Karo dene malaikat marah temu ora bensin, ayo gumun betah melok kok apa.
Nah, itu Imam Ghazali membicarakan detail, beliau membicarakan detail. Beliau menghentikan kemungkinan harta itu dari halal, dari haram, kemudian efek dari fatwa itu adalah tamtaddu aididz zalamah wal fusaq. Yaitu ada dominasi syaukatul fusaq ala sholihin. Ini yang paling kita takutin, apa syaukatul fusaq ala sholihin. Ya fusaq bisa kelas-kelasan, ada yang kelasnya kafir, burono mempekerjakan muslim, ada yang lokal misalnya internal lah maksudnya. Wong ra salat terkenal berdua, senengane sindenan dangdutan, burono santri sing penggaweane salat terus Quran mau gara-gara iku. Jadi kula waca, mau sampean apa to kok sinaoni dhewe. Nek iso ya cukup tak terangno iki. Tapi nek sing nentang kuwalat tenan ngono, tak dudono alamane yo jan nentang. Kowe ora sinau kandhane sinau ora nentang. Kula waca iki. Wa amal ihtimal al-khamis wa wa al-iktisar ala qadril hajat. Ini tentu. Pakai wakil Pak, halaman itu pakai sampai banget. Benten kitab itu halamannya kaca-kaca nih. Pencetakan DKI halaman 500, halaman pinten 147. Kitab kula sing Toha Putra itu 108. Kula gada kitab Ihya niku sekawan lho pinten. Itu cetakan benten. Kuwatir nak cetakan sitok salah delok sitoke. Sampeyan salah orang kan gak roh aman. Kepulauan itu saking GR kula gedhe. Angger maca kitab ora iso iku protes. Kok aku nganti ra iso wae. Si salah cetakan. Nah kowe kan gak bener ra iso. Dadi kula saking pede kula niku angger ngaku nganti ra iso maknani salahku nang mangkel. Kok iso nganti ra iso yo. Cetakan. Aneh kan maksudnya. Tapi ra iso kan gak aneh. Aku paham nganti ra iso. Wah, jebule tak delok cetakan yo keluwen lah, kadang ra ono lane, mesti ono lah. Wah, parah muson. Gara-gara trauma niku kula nu nak tuku kitab iku mesti benten percetakan. Misale beli Darul Fikr ya bareng BDKI, nak beli Toha Putra ya mbek Haromen. Kitab-kitab induk. Nak kados kitab takrib malah lali kula jebule piro? Puluhan mungkin. Dari mulai sing tulisane ulama alim sampai cetakan Beirut, DKI sampai cetakan wah macam-macam. Gara-gara trauma niku, kalau nanti sinau Ihya itu ada halaman gak iso blas. Tak akal ya iso. Sampai tawadu, potong ora mesti ono sing salah, mosok aku ora iso aneh. Padahal kok boleh cetakane lho. Cetakane lho salah. Gara-gara trauma niku kula gadah cetakan macam-macam. Sampeyan enak gak iso. Biasa wae tenang. Golek terjemahan salah ora ora pisan tenang. Penak wis kok sampean penak. Sampeyan tembus swarga mergo fadhole Allah. Wis penak. Ora ono syarat tembus swarga kudu ngalim kudu ngaji wis wae anggere tok fadhole Allah mlebu napa? Swarga. Wae gelombang kedua wis nglarakno ati. Para pendular. Ora wong alim mlebu swarga. Sing maca Ihya sing walim. Yang kedua dan para penggemarnya. Kayak pengumuman gelombang kedua guys. Masa Syabdul Qadir Sultanul Aulia pengumuman kedua tetap dan para penggemar. Baru guys. Tapi kayak kudu rido kersane pangeran apa? Mun iku waca tenan nggih. Kula suwun kanca-kanca sing sakniki tesih melarat. Tetep kudu duwe cita-cita wae. Umpama ora kasil kaji, ana kisaran 1 juta 2 juta paling gak kowe nak rapat madrasah. Nak kowe ustaz. Utawa ora rapat madrasah tapi rapat keluarga nukokno tas anak ape sekolah. Iku utek ora terlalu coplok nemen-nemen. Kowe cek ana cadangan ana napa? Mula niku termasuk kiai rodok rapati melarat ae nak tiap tahun anak kula ojo tas wis mikir. Pemene sampeyan. Lah iku nak misale ngono terus nganti mati ra agama ora keduman mbok khidmati. Ini kula waca tenan. Wa amal ihtimal al-khamis wa al-iktisar ala qadril hajat. Kemungkinan kelima manusia itu al-iktisar ala qadril hajat. Supaya dene zuhud, al-iktisar iku ngringkes ala qadril hajate ing atase kadar sak hajate. Mal iktisabi sertane mergawe bitori syar'i lan dalan syariat min ashabil aidi sange wong kang duweni kemampuan. Fa huwa alladzi narahu laikon bil wara. Yaitu sing tak anggap paling layak yaiku jenenge wara. Ini mayuri disuruh kotorikal akhirah.
Ya nek sing kepengin orientasine akhirat pokoke mergawe sakadare sing penting halal. Dan itu bagus lima yuri itu suhu katorikil akhirah. Tapi dari Imam Ghazali walakin la wajah tetapi ini ora ana wajah iku maujud, ora ana alasan iku maujud li ijabihi kedue majibno ikilah fatwa alal kafah ing atase umume wong. Wala li idkhalihi lan ora kena nglebokno iki fatwa fi fatwal amati dalam fatwa terbuka. Jadi begini, ini rungokno tenan sampai salah paham. Sebetulnya kalau orang orientasinya akhirat, yang penting iso mangan sesuk, sudahlah, yang penting bisa makan sesuk cukup. Tapi kata Imam Ghazali itu bagus untuk waroi, itu bagus untuk waroi. Nggih. Nah, masa kudu waroi nganti i, yang cara bahasa Indonesia warok itu perkarane elek Ponorogo, repot. Jajane nek cara bahasa agama, waroi itu nek disukun wakaf, itu yo waro, tapi waro bahasa Indonesia itu artinya elek, mana tahu tuh waro itu perkara ini mas. Karena utek elek malah salah paham malah repot menang. Lah itu kali kok salaf sampai salafi saya kis beda. Dhisik wong muni pondok salafi ku ya pondok-pondok kaya Lirboyo sarang jadi pondok salafi. Saiki manane salafi ku ora ngono iku. Dadi dunya ku ya ru. Dhisik Mustofa wong pilihan saiki ya Mustofa Jenggot ngono. Saiki apa? Mustofa Jenggot ngono. Jadi dunia gue sama berubah. Lah yo dhisik wong muni warok iku yo wong sing adohi dosa iku jenenge warok. Bon ya rumono iki. Orang yang hanya memiliki kebutuhan besok itu bagus untuk status waroi dari Imam Ghazali. Tapi walakin la wajali ijabihi alal kafah wala li idkhalihi fi fatwal amah. Tapi itu tidak boleh, nggak ada alasan untuk dikatakan wajib pada semua orang. Dan fatwa itu nggak boleh difatwakan secara terbuka. Bahwa orang harus hanya memiliki untuk kebutuhannya besok. Alasan Imam Ghazali li anna aidiyadz dzulama tamtaddu ila ziyada ala qadril hajat fi aidin nas wa kadza aidis surra. Karena orang-orang dolim itu paling sangat berkeinginan menguasai harta sebanyak-banyaknya. Pemenang maling-maling koruptor surot saiki maling anak maling titik jantuk duit sithik anak maling duit negara. Pemenang maling aset-aset negara. Artinya ngeten lho dari Imam Ghazali, nek kowe nyarano wong saleh-saleh di dhuwit mangan sesuk, ya oke lah untuk gewaroke oke, tapi akhirnya dunia dikuasai wong dolim. Mergo wong saleh ora duwe kompetisi ngumpulkan harta. Engko akhirnya sing sugih wong dolim, sing kere wong saleh, dan itu awal dari pelemahan agama. Rumah mau saya kira mangsa mau ke situ terus kondang tapi awas. Bukan tak biarno ning akhirat nang gara-gara. Masa jenenge Mustofa lah, Mustofa palsu ae. Mustofa sing asli kok Kanjeng Nabi Muhammad Al Mustofa. Mustofa liyane opo? Pilihane. Kau sawet di Mustofa palsu. Ya coba hormati, perkara ini sepuh, napa? Terus orang hormati sepuh itu, terus. Wong sing dihormati kan wong alim, wong sepuh, wong melarat. Ya sing entuk jatah lah kan wong akeh. Sing kudu dihormati wae akeh. Wong bingung ya wajib dihormati ya sakake. Jadi paham ini jelas ya. Nak wong soleh menguasai mau kifayat yaumin biyaumin cukup sehari-hari. Masalah li anna aidiyadz dzulama tamtaddu ilas siada. Wong sing mentale dolim, dia sing mentale nopo? Dolim itu kan pasti investasinya besar-besaran. Saiki misalnya sing dolim kan yo kepengin duwe bis 100. Sing soleh sing penting iso mangan sedina. Akhirnya sing soleh tukang gudang, sing dolim majikan. Apa ra ino wong soleh? Wae salat kon ngubah bis. Sing bosem demenan ora lara. Lho nggih kula nu nate cerita teng ngaji niki. Kula nu nate te kanca. Pernah janggal, Gus. Biasanya Nabi itu tidak pernah sini sama orang fakir. Kok ada hadis kadal fakru ayakuna kufron. Fakir mendekati kafir. Walhasil ada seorang teman itu diuji pangeran melarat buruh nenggone non muslim. Delah isane nyuper ngedalu kon ngetelon ning klub tangisan deh. Waduh, aku zaman mondok ngaji al-isti'anah alal maksiyah, nulung maksiat iki ngetero wong ning maksiat. Mau krono tuh tugas mergo aku supir, nuwangis. Piye iki jajan kejadian ngono.
Sakire ning kado kula tobat, Gus kula tobat wis ora tampa, kliwat to. Mulane cangkem lu jelek. Hadis itu cocok ra cocok iku kudu iman, nek iku dawuhe Nabi. Oh, coba kowe fikir dikritik kowe mutung. Itu kan gara-gara dia fakir, jadi gak siap nomor hadis kadal fakir ayakuna kufron. Bareng ngalami jadi bulu non muslim. Kon ngetero nenggon maksiat. Tangisan. Lu kan yo ora suke. Jadi pepes sampean ora ulama terus roh hadis fadhilul ulama gak trimo. Yo repot. Kita harus menerima kebenaran meskipun kowe rapati cocok. Lho kula ora pati siap lho rumangsamu wedok sing ra siap. Aku ora siap, aku ora suka rumangsamu. Cuma lu ora siap kuwe kan. Aku ora suka lah kan keramat. Tetap makmur lah kemana. Tetap diurusi pangeran maksudnya serang arat terlantar. Umumnya sebenarnya akhirat tambah gaya kula betul. Mak nyafati Mustafa mikir saya. Wah, gerdene ra setuju fatwaku ya tak biarno. Lucu. Warna. Ya itu tadi, kalau kamu menyarankan orang soleh hanya punya sehari itu memang Ghazali fair, itu bagus untuk waroi Anda. Itu bagus untuk waroi Anda, untuk sikap hati-hati Anda. Tapi masalah urip itu musuh. Ketika wong soleh do hanya menguasai sedikit harta yang lebih di dunia ini akan dikuasai orang dolim, orang fasik. Dan itu akan menguasai dunia. Artinya wong soleh di bawah dominasi wong dolim. Itu masalahnya kan ning ngene iku. Mengani mikir urip mikir awakmu tok. Masa mus kondang lho. Ngaji, mana iso ngaji. Nah iso ya anut Gus Bakse, sampeyan nganti ke alime padha terus andure. Lagi sawana kumun Gus mun bebas anut nih mun padha alime ngono. Wis ngono dadi kula wis seneng mawon. Yo, meskipun aku mamang tak muni yo. Aku mamang lah boleh yo. Ikhlas. Tapi nganti nang akhirat kira sanjuk syafaat ngono bengok-bengok. Paham ya? Jadi ini jelas Fatwa Imam Ghazali walakin la wajali ijabi alal kafah wala li idkhalihi fi fatwal amma mergo li anna aidiyaz zalama tamtaddu ila ziyada ala qadril hajat fi aidinas wa kada aidis surrah. Masalahnya saat orang saleh iku duwe sak kadare wong dolim-dolim kok pengen berkuasa lebih dan itu efeknya luar biasa. Akhirnya wong saleh dadi buruh sing dolim dadi majikan. Wa kulluman wala basalaba wa kulluman wajada fursatan saroko. Akhirnya anggere wong sing menang ya dipuk wae wong kadung menang. Sing tok kesempatan ya nyolong ngene kesempatan. Sing saleh ra duwe kesempatan. Dan sebagainya. Wah niku niki kritik Imam Ghazali. Terus niki kula waca boten nurut ke semengge golek jambak. Terus baris ke-8 napa pinten? Terus wa amat tadi bahwa annama fadula anil hajat minal fawaqih wal luhum wal hubub yang bagi ayulqa fil bahri ayutrok hatta yata'affanna. Fa innal ladzi khalaqahu wa minal fawaqih wal hubub zaitun ala qadri tawassu'il khalqi wa tarafuhihim fa kaifa ala qadri hajatihim. Iki Imam Ghazali mulai guyon, ulama iso guyon. Guyone ngene jare Imam Ghazali. Karo dene iwakne segara iku waki. Rungono iwakne segara kan akil mesti tongkol bareng. Melon yo waki. Nah wong mau mangan kodril hajat, misalnya melon sitok kan dipangan wong papat. Lah pengiran gawe haki liyane kudu dibuakne segara, mergo mangan luwih. Gak oleh lu nganti buantek mergo nak mangan koyo rugen nganti warek-warek. Artinya ngene lho, umpama wong mau dikon mangan kodril hajat iku buah sing melimpah di dunia. Iku luwihane kon buah ning laut. Perkarane wong mau mangan kodril hajat. Taruh saja misalnya saiki misalnya wae musim semongko. Wacara ning gone ngaji Jalalain musim semongko kabeh sufi. Dadi semongko sitok tak pakan aku Rogen Mustafa Mastri terus ke Misbah semongko sitok wong 5. Berarti sak ngaji Jalalain butuh semongko 6. Padahal panen semongko melimpah berhubung liyane sak dhuwure hajat itu haram. Terus dari Imam Ghazali iki buane segara wong haram mergo angger luweh napa? Haram. Dari Imam Ghazali nak pancen ngono iku berarti ayul qafil bahri ayut trok hatta yata'afan akan ninggal nganti mampu. Mergo wong mau disarano duwe ala qadri hajah iki. Mun kula hitung mawon 1 2 3 4 itu nggih 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Mun niku baris ke-12 nih. Jadi sing ada tanda-tandanya.
Terus sumayu adi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Terus fatwa itu sumayu adi mongko nuli nekakno apa dzalika mongkon fatwa sing wong mau duwe pakanan sesuk ila sukutil haji maring gugure haji wa zakat lan gugure kewajiban zakat wal kafarah lan gugure kewajiban kafarah al maliyah kang bangsa duwe. Saiki misale wonten tiyang mateni tiyang secara tidak sengaja niku diae cek 1 sonto. 1 sonto nanti kalau hitung duit saat itu 3 miliar 600 pinten? 3 miliar 600 ini hebat Imam Ghazali, ingatkan maksudnya ini ruang tenang awas mungkin agak anut nah dia ini ranut pantas, itu matangannya khusyuk berkata jadi nak ranut mangkel wong nah dia ini ranut ketara kaya roke nak melaku wanita itu terus santri ranurut itu pantas nak melaku diri itu boleh gak uang nurut, itu kan nanya uang mesti jujur banget. Naruhkan nurut ketara. Rokokan gila-gila ngalor gitu. Pantes saya cara nurut. Lah Mustafa kan dulu nak mlaku ramle gak jebule. Gak nurut kan mangkel wong. Nek tak wajib nurut tuh Mustafa. Saya ini mesti tak bedai. Wong melanggar sumpah, wong sumpah biasa. Nak melanggar, iku bayar kafarah wis fa kafaratuhu it'amu asyarati masakina min awsati ma tutimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabah. Wong melanggar sumpah wae kafarahe kon ngekeki mangan 10 orang miskin. Lah nek wong ku kere kabeh mok cukup mangan sesuk, lah wong melanggar sumpah tuh bayare piye? Artinya Allah ngendikan kowe nek melanggar sumpah ku bayare makeki mangan 10 miskin. Jebule wong zuhud fatwa wong duwe dhuwit kudu sak cukupe sesuk lho. Berarti perintah kafarah enggak mungkin bisa dilaksanakan. Mergo sing wajib bayar kafarah ya kere pisan. Paham ya? Saiki wong kaji tamato. Nak melanggar tamato mesti bayar hadiah, bayar sak wedhus itu. Bareng kon bayar wedhus mbek pangeran, "Mus bayar wedhus mung melanggar sumpah." Jare tiyang kan duwe kecukupan sesuk tok Gusti. Dhuwit kula yo 20.000 wedhus kali juta. Kacau semua, artinya dari Imam Ghazali semua tatanan Islam itu kacau gara-gara fatwa itu. Imam Ghazali itu ngamuk, ini dia ngamuk. Aturan Islam itu gagal gara-gara fatwa itu. Lah ya wong melanggar sumpah wae kafaratuhu it'amu asyarati masakin. Lah saiki nek wonge mau duwe kifayah tayomin biomin, mau duwe cukup sesuk, iso gak bayar kafarah sumpah? Gak iso. Ayo saiki misale ana wong dosa wae cara pangeran iku tetep falak mahamal aqobah wa ma adroka malaqobah. Ki nek dosa make syaratnya iku kudu mau fakur raqobah. Merdekane budak, jebule duwe ora cukup. Au it'amun fi yaumin di masghobah ngeke mangan, duwe ora cukup. Terus wong apik sapa sing gelem ngeke mangan yatim piatu. Jebule dene dhewe ngeke mangan wong liya aku dhewe. Wah kacauan dari Imam Ghazali fatwa itu mengacaukan semua tatanan Islam. Yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Nah, sing sebut-sebut ben krungu awas nak Mustafa ranut. Bijarno tenan sampeyan. Nah, roken oleh ranut ya eling-eling ya perkara gayane wis gaya ngoten. Nah, iku anut kalau pemenang lurus. Wa kulli ibadatin nitat bil hina anin nas. Idza asbahan nasu la yamlikuna illa qadra hajatihim. Jadi semua urusan haji, semua urusan kafar, urusan zakat itu gagal semua, gugur semua gara-gara fatwa sing keliru. Wong mok kon miliki qadra napa hajatihim. Wong kon mok miliki jatah mangan sesuk. Terus Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil qubhi. Fatwa itu elek banget. Ya entek elek, menapa entek. Fatwa kok kurang ajar ngono, fatwa kok kacau ning ngono. Eleng-eleng. Meskipun kita sebagai orang zuhud, kita sebagai orang sufi, anggur di situ mangan sesuk ya syukur. Sama tak warai, kalau tentu hanya bisa menfatwakan yang saya alami. Ya saya hanya bisa menfatwakan yang saya alami. Misalnya saya yang saya alami. Kalau itu tiap 1 bulan itu biasanya beli beras misalnya 50 kilo. Cukup beras 50 kilo, bojoku tak kei duit kira-kira cukup setengah bulan. Jarang nak sabulan. Selain duit ra cukup ya kesuwen oleh ra tawakal. Niku ada uang yang jatah untuk beli kitab. Jatah uang yang jatah untuk sedekah be santri. Jatah uang sing tak nggo diilai kalimatillah. Itu tidak pernah saya pakai. Termasuk ilai kalimatillah sering tak punya ngono gus-gus sing alim sing terkenal.
Kalau nak nyangoni iki kata-kata, nak Gus sing alim sing terkenal. Pikiran gua sederhana, ini membawa syiar Islam karena dia terkenal. Jadi jangan kira sedekah hanya untuk fakir miskin. Sedekah itu kadang juga butuh pada orang yang top, karena yang dia membawa aba risalah, bawa beratnya risalah. Meskipun ya tentu ada sedekah orang fakir, ada macam-macam. Ini penting kula aturaken. Artinya gini, saya merasa syukur muga bojoku iso mangan sesuk. Tapi itu tidak ganggu uang saya yang banyak, yang cukup untuk selera-selera li'ilai kalimat itu. Itu ya sama dengan yang dilakukan sahabat. Ini rungokno tenan. Sayyidina Utsman ketika perang Tabuk itu bisa menyumbang 1000 dinar. Ini kula cerita. Ini hadis mutawatir, hadis sahih. 1000 dinar kalau 1 dinar itu 4,2 gram. Itu kan sudah 4000 dinar. Wong dibulatno mawon iki. 1 dinar sama dengan 4,2 gram. Kalau Sayyidina Utsman nyumbang 1000 dinar berarti berapa? Sanggupnya 4000. Sebutan di bulan 4000 gram. Kalau 1 gramnya 400.000, berapa ini? 400.000 kali 4.000. 16 miliar. Ini? 12 miliar. 16 miliar. Ayo oke. Sayyidina Utsman nyumbang perang Tabuk 16 miliar. Ngono nek iso mlaku-mlaku kelaparan gak wani mangan. Kudu dihisab ya. Dia duwe. Takoi Nabi man kowe kok mlaku-mlaku jare lesu ra mangan. Perkarane nak ngamal dekne PD, perkarane mesti bener dadi PD. Tapi nek dipangan dhewe gak PD, engko nang ra mendesak. Nek lesu banget mangan mesti halal. Perkarane nak lesu banget, nak ra mangan mati ku mbok paribasane dipangan haram ae halal mergo darurat. Milih jajan. Mulane kula nak ngaji PD lho. Kula nak ngaji seneng guyon. Pas ngaji ku pas sesuai perintah pangeran wong alim kudu mulang. Lalu kalau pas mulang berarti saya perintah pengeran kalau PD. Tapi kalau nak nampak tamu rapati PD, gak jelas apa tugas wong alim nampak tamu itu ora roh. Tapi nak ngaji kan jelas wong alim tentu tugasnya mulang. Mulane kalau pas mulang PD. Sampai seperti itu. Artinya gini, jangan kira para sahabat yang kesulitan makan terus kamu artikan gak punya uang. Orang ngono iku carane mikir sahabat. Nabi pas haji itu memberi hadiah ke Ka'bah itu 100 unta. Mereka mulai dhisik agar Nabi haji, wong soleh-soleh haji ngekek napa? Haji. Mereka ayatnya ja'alallahu ka'batal baital haram qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiyah. Haji hadiah. Jadi haji itu di luar sampean bayar dam, kesunatannya kurban di Mekah. Kalau ini pas haji 2013 dia kurban di Mekah. Zaman itu kalau bayar $270. Giling-gilingan, gue giling-gilingan nak dhisik tiap wong soleh haji ku yo bayar napa? Haji, mboten dam lho, napa? Haji. Dan niku nire Nabi nu bayar pinten? 100 unta. Padahal Nabi ahini miskinan wa amitni. Miskinnya Nabi ora kok Mustafa mboten kowe nambah terus. Kok Mustafa rumah lele mboten. Iku bingung wong akeh. Wong amen ngitung nyawane lele mati piro. Repot. Dia serang peduli wong mati di Syria, sing penting lele. Dan dia lara wong mati ning ndi Mas? Syria, jumlahe karo lele mati. Ngono kok ngaku soleh lha iya kelakuan kok ngono. Umat Islam mati ning ndi dipikir. Nak lele mati. Pikir. Lho pikir ngene iki egois ora. Kudu barani soleh wong nganteng. Ora. Tapi yo terus nang ora apa-apa. Ora terus mutung. Senengane kok mutung. Mutung mati kabeh. Wong dunya betul. Malaikat Mikail lho Fatihah terus ben kenal. Murah kenal. Jadi malaikat bagian bagi rezeki lah malaikat sinten? Mikail lah iku ning buhune ora ono kowe lah. Ora kenal, ora ono. Ora kenal. Mulane ijazah di Jawa Timur kok ono ijazah dhuwit. Iku Fatihah iku bagi ra karuan. Jadi ijazah napa? Wong dongeng kayak dhuwit ditumpuk terus diijazahi.
Bodoh mati ora ya ora. Wah boten ate derek. Mau kudu guyu wae wong nganggur nganti ngono kok. Iki cuma komentar kualat nak komentar. Nah kula boten. Dadi ngeten iki. Dadi sampe wong udah salah paham. Nyongkone nak nabi melarat terus melarat tenan niku boten. Mergo melarat nganti pada batas ndadekno wong dolim kuwasa. Niku malah dolim piyambak. Mergo ngekeki ruang wong dolim nguasai wong saleh. Apa meneh nak luwih parah wong kafir nguasai wong napa Islam. Niki eling-eling. Padahal wala yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Selawase nek iso wong kafir aja ana dalan nguasai tiyang napa Islam. Ngono cerita teng mriki nate kula cerita kula gak ada tangga. Adike mondok ngapal Quran teng bapak, yen bapak cek suka. Niku Mbak Yuni niku buruh teng non muslim. Niku nate tanglet kula nangis mergi nak Ahad niku pokoke hari-hari biasa kon goreng daging babi. Meskipun Cinane niku sae dia diberi hak masak sendiri enggak pakai wajan itu. Dia tidak harus makan daging babi. Tapi yang dekne nangis itu tiap minggu kon ngetero anake ketika sekolah di gereja. Piye gitu. Iya, nak selama ini kan orang-orang zuhud itu hanya mikir wong zuhud yang kebetulan soleh, urip rumah musola, terus gak jadi buruwe wong kafir. Kebetulan tidak ada kompetisi yang keras melawan non-muslim. Sehingga zuhudnya anteng terus rokok pojok musola, narik turu golek kancane, terus ngitung kancaku sing mati karek aku, terus ngontok, terus tuwa-tuwa mati dhewe. Lho kula niku anake kiai, lan kula tamu kok diaku anake kiai putune kiai roh kelakuane wong-wong nur. Wong ketika mu ing ngaramno rokok, pertama yang nemuin saya kiai yang jenis begini. Gus kula niku sowan jenengan jawab jujur. Kula nu ati yang melarat, Gus kula nu kancane abae jenengan. Melarat ora barbar nganti saniki, Gus. Hiburan kula niku anggere damuk bojo ya rokok ning pojok musala. Mek kanca-kanca kiai. Lah nek diharam terus hiburan kula napa lho Gus. Akhirnya tak jamur khusus dengan halal lagi mereka. Mur khusus dengan halal lagi. Mergo rokok haram iku perkarane ora mendesak kok rokok. Nah kaki jenengan mendesak lho Gus niku hiburan kula. Nggih halal lah ning pun darurat timbang sampean rokok stres malah repot. Malah ngobatno barang. Jadi wonten teng daerah kula ana klub jagongan pojok musala. Niku ora jadian. Angger setengah 11 iku wis dorono kiai-kiai sing nganggur-nganggur. Nah sing kiai atas mboten. Kaya atas Mbah Mun pun mboten. Kula pun mboten. Ya kiai-kiai musala niku ngono ora jadian. Ana klope mun. Yo do iso maca muin, nanti mau muin takrim nggih mlaku. Tapi ora di selera gawal ilahi kalimatil lam terus ribet mbek napa uripe. Wah itu ketika rokok diharamno wah yang sowan saya banyak sekali. Piye lho Gus hiburan kula nu kiai lho Gus. Ndok dangdutan ra pantes. Maksiat ra pantes. Lihat hiburan rokok kok di protes kene. Mboten nate bapak ndok dangdutan mboten nate. Dene protesnya perkarane kula niku wis kiai Gus, ndok dangdutan ra pantes. Kok hiburan rokok wae kok? Haram. Haram pun jawab jujur Gus. Kemarin tak jawab halal, mulai sewagane ra karuan. Mau anggere wong dowo, oh Gus Pak halal. Kula ra rokok, lho kita adile kan. Kula kan mboten rokok. Justru iku ketok Gus Pak sing ra rokok darane halal. Waduh mateno. Ngalor gitu dari Gus Pak rokok halal men-men. Tapi kiai-kiai ngeten iki wis kudu mbok hormati. Kok aku ketemu tak diucap kancane bapak. Tapi nek fatwane tak kritik. Mergo fatwane dekne menentang fatwane Imam Ghazali. Cara kula dekne pinter Imam Ghazali. Dekne Imam Ghazali pinter di kira-kira. Lah Mustafa Imam Ghazali ora bandingane. Awas nek nglawan fatwa iki. Jadi masalahnya seperti itu. Kula piyambak nak mangan, lho kula niku cara lahir nggih. Niki kula cerita awak kula Mbak. Kula cara lahir nggih gak ada mobil, tapi kula nganggo tetap sesuai idine syarat. Kalau kira-kira secara syarat itu tidak halal dan masalah kula tidak berani. Iki mobil wae pengira. Lan kula tetap jarang. Tetap sakadare maksudnya. Biasanya kula nganggo mulang utawa pas syukur. Pas syukur artinya pas kepengin marung kok syukur malah kula nggo. Piye syukur iku ibadah. Tapi nak kalau golek duit sing rawan ora entuk malah ra tak nggo. Wah iki wong kemrungsung. Kecuali jupo, nek tak nggo ra apa-apa syukur. Nak golek kan repot. Golek duit bagi duit iki mulai Mas.
Cukup duit. Nah jumbo ora apa-apa kan gampang syukur. Nah gue berat. Masuk ke nganggo bojo kudu nganggo intine syarat. Buktine nak pas khat ora oleh dikeloni. Pas kira iso nafkah ya ora oleh dikeloni. Dadi ora iso mentang-mentangke di bojo ayu terus ngrasa iso nguasai ra iso. Kabeh butuh intine syarat. Lah Sayyidina Utsman di dunya akeh, tapi nek dipangan dhewe ngrasa halal ta ora, aku bar mangan kok mangan meneh. Kaya khimar ae, kaya kebo ae mangan ae. Mikir yen nang arepe mangan mikir. Akhirnya rapati wani mangan, akhirnya kuru, wong sugih kuru. Tapi bareng ana perang, ana jihad, urune miliatan. Mergo mesti halal, mesti bener pede. Kaya kula ngenten pas mulang pede kula mesti bener mulang. Tapi nak kula pas ana tamu rawan salah. Nak tamu sugih rawan tomak, tamu melarat kok Mustafa rawan ngenyek. Kan padha klirune. Tomak yo kliru ngenyek. Saro rasa tamu malah penak wis. Ana takbir ngono ae, ana sing kesasar ya tak tampa. Tapi aja niat awas kena niat sono aku. Nggak ada sasar lah. Dasar. Mungkin sasar ora jarak, no. Tapi nak mulang mesti bener ya, pangeran nyifati zate mulang Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Allah Ar-Rahmanu sapa zat sing mulang Quran. Mulane kula mulang seneng, pemulang sifatnya pangeran. Sifatnya Allah yang dikenalkan termasuk sifat mulang. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ning Iqra nggih sami, Iqra bismi rabbik. Kalladzi khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Akram sapa? Alladzi 'allama. Pangeran sing mulya, sing lomo. Ukurane lomo piye? Sing gelem mulang. Akram alladzi 'allama. Bil qalam. Lane kayak bener ngaji go pulpen, go paham ora pokoke go pulpen. Go pulpen iku ditulis pangeran mulang alladzi 'allama. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Terus 'allamal insana ma 'alam. Mana kalau nak pas mulang pede, tapi nak nampak tamu rapati pede, mereka rawan salah. Itu di manusia itu rawan salah bener hikam. Cara hikam ini nangenya manusia. Ilahi manane curhate hikam. Ilahi mangkanat mahasinuhu masawiya, fa kaifa la takunu masawihi masawiya. Nu tak eling-eling. Manusia itu pas apik wae elek, apa meneh pas elek. Saiki misale kowe duwe toko waris. Seneng bojomu seneng, kuwabe seneng sak keluargamu. Tapi toko liyane mati mergo kowe lagi laris. Kowe dadi kiai terkenal, masjid ngundang kowe, musala ngundang kowe. Iya kowe lagi hoki anggere wong ngundang liyane kemahjub. Ketu wong pas apike wae elek, apa meneh pas elek. Ana wong ngutusno Ki Mustofa. Oh, ki sakniki gendho sedanten kitab yo jenengan. Lha ngono Mustofa sitok ora jelas bener e, kiai liya diadi. Mulane wong pas apik lah kon istighfar, mergo apikmu cek mahjubno wong liya, iso ana eleke. Makanya wong kudu istighfar, apikmu ana eleke. Apa meneh pas? Jadi mangkanat mahasinuhu masawiya faqih fala takunu masawihi masawiya. Wong pas apik wae elek, apa meneh pas? Elek. Lho contoh gampang nak teng kampung. Kulo niku sering bingung ini curhat. Ini seksine ana kiai ana kabel ana kiai-kiai. Kulo niku biasa mlaku-mlaku enjing mbek milan mbek anak kulo. Kadang ketemu pernah bule. Ya nek nang kulo aku bareng kowe itu ngapain pandangan nggih, Pak? Bareng pandangan. Ya kadang nggo mobil, kadang nggo mio. Kowe yo mikir. Sampe kowe yo sepuro supir tosa sing biasa tok pandangan. Ya perkara. Kamu sepurane yo mau ora sidobal kowe gara-gara bel aku. Apa-apa kak aja. Jadi kan di satu sisi kene men sosial, numpang wong mlaku, tapi sisi yang lain kan wong iku ora umbal. Gara-gara ra umbal supire kan gantuk penumpang. Paham ya? Lah iya, gue atau mikir ngono tuh. Lah iya melane kira dadi wali-wali perkara nek wong mikir. Ojo khusuk tok mikir bareng, urip iku ojo khusuk. Lah iya misale kowe ning ratan gedhe sing ana angkot. Sono kanca mbok jak apik kan etikane. Mosok aku numpak mobil ana rohin ra tak jak. Bocah melas ngono kan dijak. Wis cara pengiran aku dibiji apik. Bahak apik ana rohin dijak bareng tok kiwangan. Bareng ngono Mustafa supir angkot yo kiri yo soleh wong musola misal. Terus waduh penumpang sitok wae ilang. Oh, besar. Jadi dari kritiknya hikam,
Mangkanat mahasinuhu masawiya fakih fala takunu masawihi masawiya menusa apike wae elek apa meneh pas elek. Jajal masjid guys sing apik. WC-ne apik, fasilitas apik AC. Terus wong itikaf ning kono kerasan. Bar itikaf terus gremeng ngene. Ora kok masjid kampungku bocor kabeh. Lha masjid apik ku nglahirno komentar ngene iku. Mulane masjid elek wae ben ora gak. Paham kita maksud? Kowe gawe masjid apik, ngono iki. Wah, apik wong elek, dijine apik, fasilitas apik. Mustofa rono wis bani sing lega, Ruhin rono ngisih lega, bariku bari iki kan Ruhin gak gremeng, ora kok masjid desa aku. Ora dadi saya elek kabeh. Terus lho, mari kene ngono. Menungso. Bar masjid apik wis meneng. Berarti gara-gara komentar itu gara-gara salah sapa. Saya masjid apik terus dibanding-bandingno. Mana aku nambah rukin apian teman-teman mah, kuatirku Gus Pak lho ki apian, ki liya kok apa. Mulane sering tak pisoi den. Tujuanku ben ra diapikno teman-teman. Nek diapikno teman-teman malah wong kula wis misoi wae majubno wong akeh apa meneh gak misoan. Malah akeh ya Mas. Nah iya. Dadi ilmu ana sing ngene iku kan. Wong iku apike wae elek. Apa meneh? Elek. Mana ono wong men salat saf awal terus tak kula. Gus sirine apa jenenge ratu salat saf awal? Padahal hadis-hadis sok ayo fadilah saf awal iku akeh. Tak lagi. Lah aku rasa awal gara-gara kowe. Lah kowe men saf awal terus mung dia ora kedumah. Dia saya mikir, iya Gus. Lah iso kowe aneh-aneh wae. Lah wis bukti yo. Jajal sing biasa saf awal kon mundur kabeh. Engko atep saf awal ono sing ngisi yo. Nggih Gus lha ya mulane nek ikhlas ora usah omong terus menengah anggo sawah. Dari cangkemmu Gus lho dikandani malah. Nek ora iso hafal lae nek mati paling apik usah awal iki ora usah ujug sof awal paling apik. Piye-piye wong liya ora sof awal mergo mbok kuasai kowe. Lah wis ana nggone kok sing kuliah apik mong. Lah nek dhewe biasa sof awal mundur kabeh. Tetep ono sing ngisi to. Tapi kok jero-jerono ya aku ilmu. Iki ilmu dhuwur dadi serasa jero-jero. Aja terus-terus ya, soalnya aku mau cerita, itu cari hikam ora cari aku. Diketahui ya bener, sing ngomong alim. Jadi manusia iku mahasinuhu masa biya fakih fala takunu masawihi. Misale ki harmonis mbek bojo. Misale Mustofa lagi harmonis mbek bojo, bojone dijak mlaku-mlaku ya tuku bakso ngono ae. Ning Carrefour ra kuat. Jelas ra kuat ya ora ro dalane. Paling golek bakso kribo apa ngono ae. Iya sing ngono. Ayo. Saya agrono keluarga harmonis iku jare sing masak ning omah ra marung. Lah misale harmonis ra masak ning warung terus akeh warung-warung iku kadang sing duwe yo santri. Ukuran keluarga harmonis kan jare sing mangan ning omah ora seneng marung. Lah misale wong ora seneng marung kabeh, warung gak tutup kabeh. Padahal sing duwe wong saleh. Nah, saiki sing seneng marung ya repot. Engko bareng ning warung ana wong sing luwih itu Mustofa ngeluh. Jebule ala juga repot men. Lah sing apik iki ora ora. Pokoke wong apike wae apa meneh. Ya tapi rasa mbok jero-jerono. Pokoke anggere gak maksiat iku apik rasa mbok jero-jerono kaya hikam. Iku sing ngendikan wong alim. Wong nak alim nak ngendikan wis kok ndi-ndi. Ulama dhisik mikir nganti ngono. Wong kok alim nganti ngono. Mulane wong dhisik waduh kok ujug. Ya adoh kok penyakit napa? Ujug. Mergo masalah ten. Ya mau misalnya ono keluarga harmonis ukurannya kan makan di rumah nggak di warung. Nah warung terus piye? Golek rezeki yo perintahnya pengen. Wong mangan ning omah kabeh, warunge ora napa? Ora bae. Wong seneng sofa awal kabeh, terus bangga dene sofa awal. Wong liya salat ora sofa awalnya ora rasa-rasen. Ora rasa-rasen lae mbok kuasai kok. Wong kowe wis mulai pujian kok kan. Kene aku sofa awal piye? Nah kowe niat wong liya ben sofa awal ya kowe dari awal go guri kok atep ono sing isi. Ayo jajal sing biasa sofa awal kon teko guri. Kira-kira sofa awale payu to? Payu. Sing mari ra payu gara-gara to.
Lah iya nak terus mulane maksudnya ya sofa awal, ya yakin ana fadilah, tapi ora usah diterusno ngadili wong liya. Mulane fala tusaku anfusakum wa a'lamu bimanit. Kowe ora usah nyucekno awakmu dhewe, apa sing pirsa di sing paling takwa. Ono ulama nak ketemu wong ora tau salam. Ya ono, termasuk kula rada niru tapi kadang-kadang ya salam. Kena salam terus kok wong Betawi. Ketemu sapa wae. Nah, ibu cari alasannya lah. Kenapa kira tahu salam? Wah, aku khawatir pas muni assalamualaikum, dia ini orang balas. Mari dosa nih wong. Kebalas salam gua wajib. Pemenang aku terkenal rapat disenengi wong kok malah. Jadi dia tahu diri daripada gawe wong dia maksiat terus ora tahu napa. Salam. Saya rasa ganti halus meneng ae wae kok nampu ganti wae. Ganti selamat pagi malah. Mulane sampean ngaji, pentingnya ngaji ngeten iki. Terus mulane nabi ku yo kata. Nabi Isa iku api-apike nabi. Nak mangan sithik ora tau rabi. Iku ora tau misoi wong. Dirungokno barang apik ku kadang yo ana eleke. Nabi Isa iku api-apike nabi, ora tau misoi wong. Ditabok pipi kiri wae dikano pipi kanan. Saking apike wong. Saking apike wong akhire dekne malah dagem anake pangeran. Mulane Nabi Muhammad SAW niku trauma bahwa metode itu udah harus diteruskan. Meskipun Nabi Isa ada salah. Nabi Muhammad pun ada di depan umum. Kadang malah nyuwun sewu di teras. Ben ngetokno ndek niku menungso, ora sampai dikultusno anake pangeran. Bahkan kadang dahar iku sampai jalan-jalan teng pasar. Jadi badhe dahar belanja teng pasar terus dahar. Waktu ora marung riyen ora ono warung ning pasar. Akhirnya yo ono masalah sithik, yaiku rupa-rupane dikomentari, Nabi kok golek dhuwit ning pasar kok yo mangan. Akhirnya Allah jawab, "Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq." Aku ngutus Nabi termasuk ciri khasnya mlaku-mlaku ning pasar, mau wae mangan yo mangan. Memang ya ada kecelakaan juga, terus Nabi itu dikritik, Nabi ora dimuruah ning pasar. Tapi lumayan, ora sampai dagem anake pengira. Jadi kabeh kok ono regane. Misalnya aku dadi kiai khusyuk. Khusyuk nak omongan sakadare ora tau misoi Mustofa atau misoi Ruhin. Yakin ya Mustofa sowan aku mesti mlungker ra kok bermatur. Wong wis walim khusyuk wibawa wes. Wong sowan mesti mlungker ya. Akhirnya rawani matur probleme. Tapi baru kayak aku sering misoi Mustofa malah men matur terus. Malah lara kabeh. Masalah anake dilapor, masalah dhewe dilapor. Lho tekan swarga neraka lapor pisan, lho kok penak. Artinya tadi, andikan kowe terlalu khusyuk, omongan terukur, efeknya Anda sebagai ulama apa? Orang enggak berani tanya. Nggih mboten? Kalau terlalu khusyuk, karena terlalu wibawa pasti. Lho wong wis ngalim kan wibawa, tambah khusyuk, tambah wibawa. Nah kowe ora ngalim khusyuk ora wibawa, nek sing ngalim kan dan Nabi itu hebat, Nabi itu wibawa, tapi wong wanita kok. Ya itu tadi, Nabi mergo ngukur. Mulane masyhur sahabat takok Nabi ku biasa, nganti urusan sing jorok-jorok biasa. Biasa sahabat takok, kula napal hadise. Ya Rasulullah, waqatu imraati fi nari Ramadan. Kula wau bar kelam pas rino-rino Ramadan. Niku sebuti Nabi. Nabi pertama ya, waduh tenan ya, nggih tenan. Wong merdekane budak, mboten gadah. Poso rumulan. Ya poso rumulan wae aku. Yo bojone saking ayune, bodene sing hiper ya ora roh. Kemungkinane kan loro, saking ayune bojo. Nek urung tau ngalami berarti wong sing ngalami berarti kemungkinane wong bojone ayu terus. Nek sing ora ngalami bojone elek ora usah dibawa-bawa. Ya ora mesti lah, Mas. Akhirnya jare Nabi, ya saiki tutimu sitina miskinan, ngekeki mangan swidak wong miskin. Lagi-lagi tadi, andai kan orang hanya punya kecukupan sehari tidak bisa bayar apa? Kafarah. Kena sinten ya Rasulullah? Ya kena tangga-tangga paling fakir. Lah gua paling fakir. Kere ngel-ngel wong. Kena sinten ya Rasul? Kena wong fakir tanggamu jare. Kula paling fakir ya SPN. Akhirnya Nabi Fadakholal hujrah, Nabi mengias kamare fa'akhoda miktalan bin tamrin fa'atol. Iku buktekno nak Nabi ya duwe cadangan. Nabi mlebu kamar terus
nyukani sak miktal apa cara kene apa sak iku lho kan ada sing ono cangklongane lho kenapa apa ora kantong sing sangkorotan lho bocah ora apa apa sing kaya ning buah-buah iki lho sing di keranjang ya tapi keranjang kegedean sing ada dijupuk lho apa parcel lho dise ora ono parcel lho aneh pokoknya miktal bahasa Arabnya itu. Nah terus Nabi mengambil itu terus dikasihkan. Iku bukti nak Nabi gadah cadangan untuk ngamat. Pama Nabi dhewe kere. Aku mari ra duwe aja munggo duwe ngono tak kei ora ono kabeh cerita Nabi nang ngekeki yo ngekeki ae ora ono ning hadis Nabi men muni apa munggo aku duwe. Aneh-aneh wae. Jadi wong kudu iso ngukur, meskipun Nabi ndonga akhiri miskinan ora kaya sing mbok bayang. Terus miskin aku BPKB dorane ngomah mboten ngoten. Niku miskin kreatif. Miskin pola gitu napa? Miskin napa? Pola. Wis ngerti melarat iso. Wong dhuwit nyaur utang ra usah aneh abot kok malah nyaur sing ono. Nek ana ra wong mlete mosok alasannya enggak orang orang sing disawang ke sesi darurat. Siapapun itu wae kalau suwun nggih terus niki dawuh Imam Ghazali yang diikuti ulama seluruh dunia. Kula lah tetap seneng, urip miskin tetap seneng, tapi miskin dengan arti yang kita makan. Kita harus makan qadril hajat. Misalnya kira zuhud nganti lesu, wis pokoke aja nganti pas kewaregen dicek mangan. Utawa misalnya kepeksa yo pas ke iso syukur. Misalnya ke suara kok delok gedang seneng pangan. Delok semongko seneng ya pangan. Tapi nek kedua ketiga iku wis ora seneng iku wis mumpung gitu dadi. Tapi pokoke pangeran iku maklumi sing ijek seneng iku sing marai syukur. Tapi nek wis kedua ketiga iku jenenge wis mumpung gak bayar terus tenanan wae ya repot. Tapi nek ngene ra apa-apa kan. Ini nek ning omah perkara mumpung ra ning omah wae ya oleh. Pangeran maklumi bangsa niku maklum tak jamin. Maklumi. Tak jamin pangeran apian kok masalah ngono. Eleng-eleng ini fatwa Imam Ghazali pokoknya sampean fatwa orang hanya punya uang yang kira-kira mengganggu kewajiban haji dan zakat. Terus saran kula nggih wau, misalnya kados Ruhin, kados Mustafa, tetep dia niat haji 20 juta. Nanti kan ngumpul 3 juta kalong meneh dadi 2 juta. Engko 2 juta kalong meneh 1 juta. Tapi ini menurut saya tetap bagus. Bagusnya adalah kalau ada uang induk 1 juta, saat Anda rapat di madrasah atau rapat sama teman-teman urusan kebaikan bersama, pasti Anda relatif terkontrol pikirannya karena tidak tertekan kebutuhan sehari-hari. Itu bagus. Saya ulang lagi itu bagus. Kayak yang dilakukan para sahabat. Sahabat Utsman itu kaya, Abu Bakar ya kaya, tapi sering melakukan lesu. Perkara ini mereka tidak berani makan sing gantung izinnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ya duit, kalau nggak ada duit terus, tapi yang gerape tasarruf kok kira-kira maslahat. Lho kalau nak tuku kitab jutaan, perkara ini mesti bener nih. Tapi kalau rawani mangan sandekan ontek jutaan. Itu mesti uang soleh mesti begitu, mesti seperti itu cara berpikir. Nak tasarruf gue kebaikan, gue ya. Pulau jagungan mbek tamu 2 jam kesel 1 jam. Kalau mulang 3 jam mau pantes kuat. Sange ora pantes. Kuwatir sampean ra iso ngadai kan malah bingung. Ngomong lagi. Ya jajal lah wis, saya kok jajal barisa mulang nganti subuh kuat. Ilmu kula rantai, yakin tak jamin rantai. Tapi ada sing tek ayo. Lah yang perlu jajal iso kan. Tak ulang mulai isya sampai apa? Subuh. Tak wacana Bukhari paling lagi tolong kuras. Nggih nggih sebagai nganti subuh paling lagi cukup ilmu kowe cek. Tapi barang aku muka safa ada wis kotor-kotor. Ada gelas ae diulang udan deres. Mau serapin mau pertama aku tak sesuai kuali. Saking baterai kejoget baju. Pertama aku tak. Baru kesuwen. Semuanya kelempang. Mau ngaji jam 11 Mustafa tur, mau mulai ngaji. Jadi lengi-lengi. Jadi fatwa sing yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafaru al maliyah wa kulli ibadatin nitat
bilhina aninnas idza asbahan nas la yamlikuna illa qadra hajatim. Fatwa iku wa huwa fi ghayatil kubhi. Fatwa itu buruk sekali. Ngadul Mas. Kan porco gremeng awas kan coba. Yo tadi kitabku ini halaman mau tak dudono. Wah misalnya halamannya enggak sama ini tentang kitabul halal wal haram pun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahil